Ayo, bareng bareng ayo. Saya beli buriku. Wah iya, iya Dan. Hati-hati lo terjal ya. Ya roh dia aku medane wis. Ora wis roh aku ku kene iku. Ayo. Tani rem rem tani pecah pecah nih gurih bendongan tu bendong merapat. Video apa motor lagi? Video ah. Video lah. Hahaha. Rem gurih ah. Gurih kanan. Angin no. Awas awas sepeda. Terus terus. Santai santai. Ben rame ayo. Masuk ajur. Masuk ajur terus. Tonggo ngantuk. Malah ngantuk ya. Nah. Hilir kan ngantuk adem. Ayo aku selip. Aku selip di tangan. Eh sih. Ayo. Kanan apa? Ayo slip kanan kiri. Eh, ayo. Ayo slip ah. Oke. Sip, wes. Masuk. Nonton nonton Esa. Ada bebanteran iku lho, nonton. Ayo nonton. Ya aku gas lah ayo. Yang kuat muda sok ayo. Ayo. Master kabeh sing kuat munggah.